Mehmet, Mehmet. Bikin ulah lagi. Tuh. Mehmet itu tengkoroy. Nyapa ya carane yo. Cok. Cek. Mau wae kira mbek rokok aneh. Nyong mantau wae. Pak nacuk arek bayi kena yo. Perkes yo moncrot sakno. Wah, ye. Mantep. Wen. Enak e gapak no Mehmet yo. Cuk ngene iki mentang-mentang anake Toha. Mangkane sak enake oleh pola. Mentang-mentang cuk aku ingin kalah mek Toha ya nih cuk saiki mau ya cuk dijak damai tambah kayak nung ya oh bicara nih oh iya kenalan dukun PI sing rasa tekor nah iku he melayani dukun cabul penggal kepala potong leher potong kenal pot itu cocok kayak nyantet Toha babang kok disini kumpo ulot jangkrik marunu apa ya boleh ngoseng-ngoseng nu matengnya itu cek gembuk matengnya baba karena ay baba cek meletek matengnya ayo Toha ayo cok kadang dukung pik ya enak enak langsung ay mari ki ya usah kaget pola langsung nang dukung pik ngancur kok ngurut tuh baba wis dukun tunggu pembalasanku Toha cok dan ono kan ha Toha, tunggu pembalasanku. Toha, gatel lah. Bapak Mehmet yang kasih ngeringi tak lebonnya dukun PI, tak lebonnya ini tempurung cek meletek, wetengin, kok tak suir kupingi Bapak Toha. Ayo Toha, tunggu pembalasanku, ayo. Kita mana gatel. Baru menang ya Mehmet deh Mehmet saya jemput pacarnya Mehmet deh iya ish pulang malam tak turun terus tak DJC sepeda saya jemput Siti sepi ini rek tahun 2012 apa wong-wong kan sing duwe masalah iki wes anak yo waya ini bayar sekolah repotan enggak turu ae tapi ini bener ya omah pi bener yo iki tapi pi babi babi Naget, dia akan togin tau. Jangan tak sentik aku, ne? Karo nak cok ya? Cok. Kamu dan mbak. Lego. Terus covid. Tunggu. Naget ya. Iki lo, aku nonton masalah mbak. Kok gini?
sik, langsung mesti sik ya. Ketok anu. Ono perlu apa kon to? Tangkep to. Ini lho, Mbak. Ngapunten, Mbak. Tak darangi nggih. Sik ya. Nggih, nggih. Tiup lilin, ya gak ngono kan cepe mbak, ini ngono dokon, padat semua. Ya. Enten mbak, ceritane. Kulo niki gak ada musuh mbak, musuh bebuyutan, musuh berat. Namine Toha. Nah, Toha niki kayak gatel wong ini gue nggak. Lah, sing wingi niku, kulo niku kan nopo dengarani anake Memet. Kau gatel. Nois, yang mau terus. Ini lo, tadi ni Tohai ku cerita ni, anak dua anak, jenenge Memet. Dah, Memet ni ku, bikin anak ku mari tak iku mbak, kalah be aku Memet terus, Memet ni ku nangis, ngan anak bapak, lah bapak itu jenenge Toha, lah terus Toha marah ni aku. Terus tak torkop lah kau torkop dewe mbak kalah terus aku mali kalah fisika mbak Toha lah terus apa dengaran ini Memet sok-sok anang aku mbak terus akhirnya minggu mali tak ternom pulih sekolah lah kok aku dijodok sampai nyemplung kali gitu loh lama tahan ya be lah terus aku iya manggel mbak aku karena gue seduluran aja saking itu anak Toha kak anak Toha lah percaya nggak sih nak ceprot Memet lah niki kulo kedi solusi ini niki peribon dah kayak ni wanton apa nih karena ni petang itu hadir boni kulo kumpong wanton niku sakit dah pirebes wanton niku lo kayak sakit hadir boni ngundis antek ngono bah sampe nak dukun cie ya dukun internasional dukun PI iso sakit ni tapi larang. Belok dapuranmu gue aneh gak diopo-opong lu diopo mampu ah kira-kira kita kayak masuk angin lu isok tuh ha masuk angin kegerib bolong-bolong gak nek masalah dana gak masalah mbak ngoten gak masalah kalau nek masalah dana nih gue masuk dapuran kalau kok ngenten gak ya wonten mawon dana mbak tenang mawon gak tenang mawon nek masalah nih gue yang penting tuh sekarat sakit gak sakit oke nih gue yang penting pokoknya cocok ya cocok ini sembarang muda gak wonten apa-apa pokoknya ini gue yang kulo daluk kulot gak umpo mari wonten tirip bis pokoknya mbok intine toh sekarat dah tadine niku kok bekne Memet niku bek kula balas dendam ali ten Memet ngandakno ten toh mboten saged lapo-lapo cek ni sekarat iya yeah. pokok aja sampe mati mbak sekarat tok wonten mboten napa-napa pokok yeah. Cocok ya nggih mboten napa-napa niku wau nggih pripun pokoke kula niki mantuk ndugi mriki mangke pen gawani kawan-kawanan apa tak apa ngonten nggih. Wis tenang ae tak gawani sembarang kalir sing kuat kuncik wanam be toh ya. Nggih. Nggih. Oke ya. Tak tutukno wis entekno toh ae kula. Nggih, mangke pokoke gampang kula tak bali mriki malih lek ancene mandi nggih ya. Tak bali mriki malih. Sampe nek dina apa sih? Yo rutin ya. Total rokokanku lho samene lho. Nggih, pokoke niki mboten nggih tumbang nggih. Mboten nggih ya. Oke, siap. Pokoke kula gapen gawani mangke iki. Niki kula kek gawan-gawan apa niki nek Mas? Si. Nggih. Nyantai sih. Sik, opo jenenge? Serlo nggih. Serlo Toha ya. Aku njaluk yamu nggih. Kene ngirim kira nomor iki. Nggih, mangke tak niku. Niki sih. Nggih, aku lho. Mangke sampean Serlo lho, ojo salah, ojo mlese. Nggih, Pak, nggih. Mangke sampean telepon langsung kula Serlo. Kalau soalnya betul HP, betul lho. Nah, ini nomor gue lho ini. Amin. Usap nggak? Usap. Ini gue. Ini gue.
Sampe kok semerah jeneng kula, Mbak? Lho, kok nyek aku? Aku wong sakti. Waduh, asli bukan main iki. Nggih, niku aku pun asli. Ojo toha. Jeneng kula sampe nereng. Jentoha toha. Wong iya wis gampang lah. Iki pokoke engko pengen iku kula mau siki lek iso rada pincang ngontrol nek mlaku nggih. Kekering tak pulung ya ya. Nggih, tak isine kumpul. Nggih pun kula mboten soal e mangke wonten acara nggih langsung pen gawan-gawani apa ngono lho, Mbak. Iki awakmu tak gampang ya. Mangli dodolan. Aku iki topo, pitung wengi, pitung dino, pitung taun. Lebih sak menit. Ya, iki. Pokoknya cocok. Pokoknya cocok yo. Nggih. Cocok, Mbak. Iki kayu ya. Kayak mau yang wis kono pantangane awakmu mangani wateri wa opo e gak popo tempe tahu los ya apa katen KNTL iku nggone toha ya apa katen cuk ya ya memet sepele tekan sentil kupinge mbek iki memet ayo terus sik tak tambahi maneh cek kon tambah kuat ya wonten tambahin apa mbak iki ya iki aku iki olehne ya. Aku itu melaku, rong kilo, muteri krian, porong, mek sak menitok lebih 5 jam. Ya, iki kalungnya, wis tadi benteng, lek isok yo, tembak ono mayu, ya. Kain langsung, jadi telok ya, ono sih gak percaya ambek aku sakti ya. Gini bang, gak percaya yang gini. Seneng aku ngerti apa meneto. Gini, ngoten niki langsung kula betul gini. Ya. Sampai nyerang toha. Lali, lali yo, transfer lo yo. Gini kan sampean gak ada WA, gini langsung sampean jam langsung kula kirim Sherlock toha. Pokoknya aja sampai meleset gini mbak. Ini ngoten niku aku. Aku ngawur gini. Ipun mbak, nek wonten. Sik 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 sik, kon burung tak sirami iki. Cek sakti kon cek kuwi. Ya. Merem merem merem, merem. Wis. Pandungane mbak, mungkin pandungane. Wis pokoke to ha iku. Ya. Sikaten ya, KNTL aperkat. Sip. Sungguh lo, amit nggih. Lali yo transfer lo yo. Larang iki minyak gula-gula saiki mundak. Pon niku arti. Nggih, Bang, nggih, nggih. Nggih, nggih. Ndang, nggih. Wis ndang rono budal wis. Serang-serang ini iki yo gak mempan. Kaya to hae dilawan. Lah iki wis bocil iki. Ancuk, joko ae. Sing etno enak. Sasak ro kene ya, pet hae. Bae, golek iki bocil-bocil kae, memek kae. Wis kene karo arek. Cari garap memek sematek memek ayo dua oh tak tenek lek topo iya iki bak satu iki iki bak canai
lu tak tenek mana coba coba aku lu Ayo lawanin. Ada naya toh. Boleh. Boleh. Ada naya toh. Boleh. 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 Bole